Kukir panuwun ing antan Bapak Bindan dumateng Bapak Ahmad Dhani. Iki sami kersa paring atur minangka sesulih saking keluarga agung temanten kagung. Dicara selajengipun atur panampi saking keluarga agung temanten putri ening mangke ugi dipun tutup kalian waosan donga. Dumateng Bapak Bowo kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih jane Mas, rada sepi ya Mas. Iki lesu apa ngantuk apa sumer nggih ya. Oh panas Pak nggih. Kula kinten sing sumer panas kula mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nek jawab salam mau buanter nih mungkin nedone nih kalau Pak sekeco sanjange Ustaz Dhani wae. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para sepuh, para bini sepuh ingkang senantiasa kawula taati fatwa-fatwa ibun Sohibul Hajjah, adik kula Suprianto beserta ibu ugi ingkang sangat kawula mulyakaken kadang besan Pak Bisowarno beserta ibu ugi ingkang kawula hormati. Pak ngapunten kula boko nggih Pak nggih. Alhamdulillah keterami. Keterami ngantuke. Nggih. Pak kula boko nggih ngapunten nggih ya. Rombongan pengantin putra ugi ingkang sangat berbahagia mboten kesupen. Anak kula kekalih, anak kula Pandu, ugi anak kula Risma ingkang sangat amat berbahagia. Mas Pandu ngantuk ta? Ngopi sik, Mas. Kopi kuwi sik didik, Mas. Kemanten iku kudu seneng, kudu semangat, nggih ya. Lah nek ana kemanten gak semangat, gak seneng berarti kemanten bermasalah. Nggih ya, kudu seneng Mas Pandu, Mbak Risma, nggih. Saen wis jamu ta durung, Mas? Wis jamu apa durung? Oh, durung. Iya. Kok njaluk woro ayah jamune nggih ya. Biasane aku biyen niku kemanten anyar jamu, Mas. Mricos prapat ya. Madu setengah gelas. Ndok banyak sitok nggih ya. Mari jamu gak malah seger malah murus. Oh, mercon bantingan nama ya diuntal. Di sawaton ndah riko. Yang ini iki nek sing ngomong pensiunan lo druk iki bak kancane digasak dhewe ngene iki ya. Dadut matur nuwun jenengan iso hadir nang kembongan. Ngono ana sing ngabari jak entut dari almarhum. Oh, anjene arek-arek kula lambene bosok. Wong iso nabuh kendang sik merdune kaya ngene ya. Nggih. Para bapak ibu, para hadirin ingkang minulya, pertama langsung mawon janjange Ustaz Dhani wau satset. Pokoke sing penting kemanten iku teko bareng didongakno mari ngono. Mangan nggih ya, sing paling penting iku jadut ya. Bapak ibu ingkang kawula hormati, kula minangka wakilipun adik kula Suprianto beserta sedaya keluarga. Matur nuwun sangat atas kerawuhan derek-derek kula pengiring saking pengantin kakung ingkang kesorawuh wonten griya kula menika sak perlu menghadiri acara resepsi walimatul urus anak kita kekalih anak kula Pandu ugi anak kula Risma. Mugi dengan kehadiran kita semuanya dengan doa restu kita semuanya anak kami berdua anak kami Pandu juga anak kami Risma
di dalam mengarungi bahtera rumah tangganipun tansah kaparingana pitedah, kaparingana kekuatan dening Gusti Allah dipun tatesaken rumah tangganipun, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ila yaumil akhirah. Ingkang berikutipun kula mewakili adik kula Suprianto. To aja ngantuk rek ya Allah. Tanggapane sik suwi. Durung-duru wis ngantuk, ngopi-ngopi dhisik kono. Jamu marun ben niku nang pijet. Cekak leso. Pegel nanti to nang proyek kan bareng duwe gawe ngene iki to. Ayo. Kandani nek nyambut gawe ku pegel kena dirasakno marung turu nggih ya. Nek duwe gawe ku ono ae sing durung nggih ya. Kapenggal ini pun kula mewakili adik kula Suprianto ugi sedaya keluarga menawi awal hingga akhir wonten penghormatan pasugatan panggenan nopo kemawon wonten kirang totoe kirang berkenane wonten manah kadang besan dalam sedaya rombongan pengantin putra kula sepindah malih mewakili Sohibul Hajah nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Terakhir kula berwasiat kedik kemanten iku nek dikandani akeh-akeh yo gak nyandak, nek gak dikandani yo tambah gak eling blas. Nggih. Dadi kedik kula berpesan dumateng anak kula berdua, anak kula Pandu ugi anak kula Risma. Akad nikah kapan, Mas? Isuk mau akad nikah. Nggih. Dadi Mas Pandu, Mbak Risma sampai niling-niling mungkin titik utawa garis besar sing kepingin tak sampai no wakile wong tua sampean berdua nggih, baik orang tua Mas Pandu uga wong tuane Mbak Risma. Mulai akad nikah mang Mas Pandu Mbak Risma. Mas aku tak ada rodok miring rene nggih ya. Aku lak pancet ganteng sing ada rene ya. Engko cegak nyengkur karo kemanten karo kadang besan barang iki. Mulai akad nikah mang Mas Pandu Mbak Risma, status sampean berdua predikat sampean sudah berubah. Nggih, iku jelas. Mulai akad nikah mang sampean Mas Pandu Mbak Risma, status sampean berdua wis diangkat karo Gusti Allah, wis dicatet karo pemerintah, ya dipercaya karo masyarakat. Nek wingen-wingenane sadurunge akad nikah Mas Pandu Mbak Risma isih diceluk Mas utawa Mbak. Tapi mulai akad nikah mang status predikat sampean wis berubah, Mas Pandu wis kena diceluk Bapak. Demikian pula Mbak Risma mulai akad nikah mang ya wis kena diceluk Ibu. Predikat status sing sampean sandang nok pundak sampean tidak hanya sekedar status utawa predikat nanging uga mengandung konsekuensi sing ora gampang ya ora enteng. Dawuhe Gusti Allah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jarine Gusti Allah wong lanang iku minangka pengayom, minangka pelindung, minangka pimpinan tumraping wong wedok utawa bojoe wedok. Nggih. Api eleke rumah tangga Mas Pandu tergantung wong lanang sing mutusno. Nggih. Sering tak ibaratno wong lanang iku kenek diarani sebuah patokan utawa tenger Mas Pandu. Nggih. Nek patokan iku mang jejeg, patokan iku mang kenceng Mas Pandu sing ngetutno pun yang mengikuti pun tidak akan jauh daripada sing ditutno. Sebaliknya nek patokan iku mang penceng miur-miur apa maneh rubuh Mas Pandu. Nek sing ngetutno jauh, sing ngetutno penceng, sing ngetutno blara, yo aja nyalano sing ngetutno. Iki gambaran nggih, dadi engko sinau nang Ustaz Dani. Engko nggih, aku itu duduk Ustaz, aku iki lodruk koncone cak entut iki lho nggih. Demikian pula Mbak Risma, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dawuh berpesan berwasiat ad-dunya mataun wa khairu mataiha al-mar'atu shalihah. Donya sak isine iki Mbak Risma kenek diibaratno perhiasan, pepaes.
Cara panggung sing sampean lungguh iki sak umpama gak ana kembang-kembange, gak ana hiasane iku cemplang. Nggih. Oma sak umpama gak ana hiasane, gak ana cete dan lain sebagainya iku ya kaya oma museum. Nggih. Sepi, mamring, malah mungkin angker. Kanjeng Nabi berwasiat ad-dunya mataun wa khairu mataiha al-mar'atu sholihah. Donya sak isine iki diibaratno sebuah perhiasan. Nanging semua perhiasan tidak ada yang bisa melebihi daripada yang namanya al-mar'atu sholihah utawa wong wedok utawa bojo wedok sing sholihah. Yang senantiasa memberikan kekuatan gambaran piye carane bojo iku seneng, semangat ibadahe, semangat nyambut gawe ne ya krasa no omah nggih. Dadi wong wedok sing nurut karo wong lanang piye carane keluarga sampean iso mlaku bareng nuju ridaning Gusti Allah, sehingga nantinya keluarga akan menjadi keluarga sing penuh dengan keberkahan. Sing terakhir, kulo pesen dumateng anakku berdua, Mas Pandu juga Mbak Risma, wong tuwa isik wutuh, wong tuwa isik jangkep. Ayo berusaha piye carane karya ne awak dhewe, karya sampean berdua, kita tunjukkan kepada para orang tua ini merasa bangga terhadap karya-karya kita. Ayo Jawa karo wong tuwa, ya Jawa karo moro tua. Wong tua, moro tua tidak berharap angen-angen sampai biong-biong karo bondo dunyo, tidak. Tapi berkaryalah yang baik, piye carane orang tua yang masih ada ini ridho dengan karya-karya panjeng dengan berdua. Ridhaning Gusti Allah ada pada ridho nih wong tua, ugo moro tua. Sebaliknya murkaning Gusti Allah juga ada pada ridaning wong tua uga moro tua. Nggih, ayo diangen-angen. Kabeh iki statusé anak masih aku, senajan wis ditinggal wong tua, statusé ya tetap seorang anak sing kudu berbakti sampai kapanpun kepada mereka. Karena karya mereka, karya orang tua tidak akan pernah terbalaskan dengan karya-karya kita. Nggih, mekaten mawon ingkang saged kula aturaken. Muga-muga sing kula sampeyan iki dadi pengeling khususipun kangge anak kula Pandu, ugi anak kula Risma, ugi umumipun dumateng kita sedaya sing sik duwe kuping sing iso krungu. Nggih. Yeah. Kuping gak kejangkep-jangkepan hiasan. Muga-muga peringatane Gusti Allah iki ndadekno awak dhewe tambah dadi kaya menungso sing sak temene. Nggih. Yeah. Mas iki arek donga ta, Kas? Oh, jenenge omongane gurung rabi yang ini kata peteng. Monggo kita dongakan anak kita kekalih. Muga-muga keluargane iki teman-teman dadi keluarga sing temen, sing kena disawang kita sedaya keluarga ingkang senantiasa dipenuhi keberkahan. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Ya Allah Ya Rahman Ar-Rahim Ya Allah Ya Mujibah Sa'ilin. Ya Allah ampuni dosa kesalahan kami, ampuni kemunafikan kesirikan kami. Ya Allah ampuni sedaya kesalahan ugi dosa kami. Ya Allah bimbing kami, peliharalah kami. Ya Allah ridho Allah ingkang kami cari. Bimbing kami, peliharalah kami, ya Allah, ridho Allah menjadi hidup mati kami. Ya Allah, berilah kami kesehatan, kesabaran, keikhlasan, ketentraman. Tatosaken kami abdi panjenengan ingkang soleh, ya Allah, yang senantiasa mentauhidi firman panjenengan. Akhirakan gesang kami nanti, ya Allah, husnul khotimah. Ya Allah, ampuni kedua orang tua kami, ampuni kedua mertua kami, ya Allah.
paringi mereka kesehatan, kesabaran, keikhlasan, ketentraman. Cukupaken ya Allah kebutuhan ibadahipun. Dadosaken mereka tiang-tiang ingkang soleh, saged mentauhidi firman panjenengan. Akhiraken gesang mereka nanti ya Allah husnul khotimah. Ya Allah ampuni kedua orang tua kami, ampuni kedua mertua kami ya Allah ingkang sampun sumari. Ampuni ya Allah sedaya dosa kesalahanipun. Bebaskanlah mereka ya Allah saking siksa kubur, bebaskanlah mereka ya Allah saking siksa neraka. Golongaken mereka ya Allah termasuk tiang-tiang ingkang soleh. Paringi keluarga ingkang langkung sae ya Allah saking keluargane ingkang wonten donya. Angkat derajatipun ya Allah, angkat derajatipun ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama' bainakuma fi khairin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Kirang langkung kula pangapunten, akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Bowo ingkang sampun kersa paring atur saha paring waosan donga. Mugi kanthi waosan donga kula wau saged sumrambah dumateng kula panjenengan sami mliginipun temanten sarimbit. Amin. Amin. Allahumma amin. Pak, Bu